Oh!
Yosika. Luar biasa, Yos. Gelawar ini luar biasa. ADW ditonton Soko OJW anu panggung di Monas. Ya kae dong ya. Royon kan. Kuwi panggung nomor 1. Wong iki sing berarti anu ya wong delok kene masalah masyarakat sangat cinta budaya. Cinta budaya. Direwangi penek anggono. Iki nomor 1 ya ndak sing nomor 2 kae. Lah iki nomor 2 kuwi. Yo. Yo. Lah kuwi ibarat ki sing diwe gedang ngono kae. Opo kan awal Jawa jeneng nomor 2. Lah kae etane yo nek jejer wong loro kuwi. He. Kowe iki dhuwur ra dosa ben amuh dhewe lho. Sing ning iso rong tuwa-tuwa sopan-sopan. Kowe engko nguyuh kanggo kanggo. Kaya dhewe yo ngono. Masyarakat jandul luar biasa kek wong bilang kuwi ora tau ora tau reokan. Sangkek kerepe reokan, kerepe reokan. Rong taun reokan pisan tok iki mau. Wes jan ora ngono. Ora ana rider ya. Ora mati. Salam kompak kagem sedulur sedaya. Penontone lho ya. Penontone lho mang wong. Ana sing ayu, ana sing ayu, sing ganteng, ana sing kempeng ya enek. Ngisor cagak terus bagian ibu RT arisan terus. Apa nek jilbab tokat terus? Nggih. Jilbab rupane abang tuwa, abang tuwa. Kuwi mambune kuwi rapu. Luwak ta. Apa nek kuwi pawon? Sing kidul lambune kuwi rapu, sing kidul. Ya Allah, terus apa? Jilbab ijo terus, jilbab ijo. Ambune remason, remason. Komplit bae wong menggengi. Tuwa enam bapak-bapak ibu-ibu komplit komplit. Iki acarane apa ya? Bersih desa. Bersih ora. Nek bersih desa ora ngene iki. Kok iso? Nek bersih desa mesti ora ning wonge. Lih, sing bersih iki desane. Ayo. Oke, Pak. Oke, Pak. Nggih. Terima kasih rawuhe. Nggih. Bersih desa iki mau bersih desane diresiki sapa? Sangka pokoknya sambil kalau sih rapi penyakit pokoknya tambah rukun tambah sukses. Ini malu Mas Gembul nih gini Mas Gembul. Pembarang bodrong yang bernama Gembul Dewo ya gini. Ini kok ini kok ini tiga nih kok ini kok ini sinoman utama. Sinoman utama. Terkenalnya Gembul Dewo. Yo yo rapopo. Ayo ditunggu nih guys. Mungkin mungkin tambang lancar rezeki sing rawuh teng mriki. Amin. Barokah. Amin. Mugi panjang umur sedaya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sesar singkat reok kanah ning kene. Kanah. Sunatane Gembul Dewo. Yo, masih bersama Singo Tewek. Yo, Panji. Panji Singo Manggolo. Manggolo. Thank you.
bikin batin anu apa dhewe ngadepi bakal mundal. Enggak koyo ngene lho. Masa aku wae padha mendol. Kamero lho, kamero. Mana yang manis ye kita buktikan. Yo, mana yang manis? Mana yang kopi? Dek, Mas Yusika karo Mas Kendos pomot jenengan ileng gandeng putih. Ora nek orang gak ada kabeh. Kowe mung aku tek-tek. Padahal iki brune. Bangre kok. Kok gantengi kaya ngene lho, Yas. Kok ora ganteng. Piye? Orang gak ada kabeh. Kudu itu. Kudu itu. Sing urung ketuntune. Iya lho ya. Ngumpul sepot ya. Dek, kamu harus menilai dengan spontanitas. Padha kaya ngono. Nek aku karo Mas Kendos ora nek gandeng kabeh. Iya. Kan menang manis aku. Yo. Yo ora ngono ya. Wis gunamu cilik, Dos. Ora ya. Gunamu cilik dhuwur. Sopo? Sing golek cilik dhuwur sopo? Sing ngomong cilik dhuwur sopo? Ya iya. Ini yang kira-kira kosong. Dek! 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 Kalau mengegoni gue, harinya kami itu melihat. Gue pengen ngomong dari awas, awas. Ternyata aku ternyata salah memilih.
penak. Kowe iki, lha Mas, kowe lagi ngati dalane wong lanang lurus. Kowe jane kok gak kowe jane rating rusak. Kowe iki wis urung-urung wis geger wis nyampung nang ngene. Mas. Anu Mas, monggo. Sing dam lebet, lebet kabeh temen iki mawon. Kersane bek. Lah lurus kok, Dik. Aku jane lurus. Kene lurus iki. Oh,